kula negari berwati menika dados napa Senopati kewajiban kula napa lho kowe muji aku lho Senopati wajibane ngayomi marang kawula mbedeni praja kersa marang Narendra menika ingkang kula digundelan kula menika Senopati monggo pidhapat ratu Gusti kula dipun ina dening tiyang sanes ratune sesembane pengayomane dina wong liya Senopati kula kok mung meneng bae niku Senopati cap apa ya menika cap ya ora mau ya bener memang ngerti nek bapak sambung ngerti manggalan kan saya kali kowe iki ora lupa bener kowe bener ya mung juragan wis ora ngerti wah iki umumnya aku mulya ngene sejati pendidikan kan dari mana ya itu sejati wonten dipun dawuh sing merintah kowe iki mau pendidikan ingsun inggih ngelingono sengune iki mau sapa tiyang lho pangkate Pate Ngastina inggih yen nganti kula krungu pati kok legandang kula sapa kowe wani wantun wani yo nek kok bodo gati dibete wani kok